sama Kang Tusi. pengen berhalih mak brol. Oke. Oh, tak kirimi. Kuli tak nyatet nomor WA. Awas ke, ndur, bril. Hah? Oh iya, oke. Okay. Pirang menit. Duwe. Duwe nomere nyong rek, engko tak diping. Ana pirang menit videone? Ana 3 menit. Ya. Awas. Sangar. Us. Ngeri. Wes? Ora maning, maning gak ya? Artis iki. Iki golek duit. Mlebune kafe. Modal yang ini.